pun mulai saiki mulai detik iki tak tomboi. Soalnya emang membuat Leker jiji duduk ya, ini enggak? Depan belakang. selalu ya Pak. Dadah Mbak. Dadah Mbak Salim. Awas. Jangan. Mas, Hotel berbintang sing ana Klaten. hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe kuwi. Alah ade ning alas lho nyapa. Apa rumasane ning kene bayangane iki ngingu anakan lutung ya. Kan pikir gawean kula kasih. Maning hotel ora gaduk kok. Piken. Ora kare anu kuncine. Kunci dere ini tak kunci. Kuncine ora gitu. Piken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek picek matamu. Uncek. Ya ngono kok. Aku ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang endi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat wae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso. Nek ngenteni dhuwurku entenono sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora wae iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Ya ngombe obat tinggi. Lah malah Oh ya, apa ini? Heeh. Esok siji, awas siji, sore siji ngombe obat tinggi ya. Bisa tak cekot ya. Wah, genah kuwi sukses kuwi. sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ning alam donya. Iya. Derajate. Maka Ngarani. Genti kono lho. Ose. Ose yo ada wayahe kok le senengane kok. Ya, Mbak. Gimana ayang? Aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing Sing lanang. lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Ya hati. jenenge ya. jodoh kan. Rasa digagas omongane tangga. Pancen Nyat iki omongane tangga ki pedes. Dhewe iki padahal wis dadi keluarga serasi lho. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kok goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, dhewe iki keluarga berencana kabeh ya Nah, nek iki genah. jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, genti Mbak Apri, ayo. Rungokno ya ayah. Itu. Iya. Lho kok padha, Pak ya. Putune kok ada. Yo, lanjut. Santaka tani reki. Melek ya wis umum. Umum. Kuwi ketoke laire bahagia ning batine ketekan kuwi. Kok kowe iso ngerti? Iya iya kalau keplecok. Nek kan bojoku gemati. Sesuk nek dhewe piknik, aku numpak apa to, Tak Mas? tumpake Alphard. Alphard. Wah, melok-melok paling yo nyewa. Lawange buka dhewe kae ya. Alah desa kurban. niken, Kurang niken. desa. Adewe lo ban dosa ya. La ilaha